Biru, kuning, abang, merahnya. Yang Ijang. Banana papat to. Yang Ijang. Assalamualaikum. Kenapa bohongnya apa ya? Sih. Apa nangguri apa ya? Jajal nangguri, bukan apa bohongnya. Ujar kono wong dedok-dedok. Nang endi? Oh alah, tidak bongkor wok cerek. Oh. Assalamualaikum, Mbah. Nang ngomong Mbah. Kita ngarep mburi anak umum. Oh, ada lunga apa ya? Balik mana lah pengarep ya, jalan pernah ngarep mana? Nang buri. Sudah ngendeng ane. Oh, menyero cerek. Dendelan arep bantuan kok malah. Jan angel banget kayak koyotane wong gak ada siji tok kok ya angel temen sing kowe. Sinang endi ya? Oh, dilombokin maning lah. Wis tur wis kena. Ah jajan mbak wis nang ngarep ya, tung ngarep mana. Ma? Ma? Buset, jenengan iki ya sing mengene muter-muter ya panggal. Iya mbah, mau digolek itu kan temen. Ayo mas arep merdayoh apa kepriwen? Yo mlebu ngene. Yang mlebu oli apa ora? Ya oli ngene mlebu bae. Aduh. Ya mbah, aku petugas kang kecamatan. Pendata lansia termasuk Erika gue. Jenengan mengene ado-ado arep golek bat. Batang. Udu data mbah, data. Data. Kepriwe mas jajal dibaleni aku ora pataken. Nah, jenengan ngomongnya. Oh bener baik. Akhirnya nyuar pada yang atas sih. Nyatanya baik budek. Ya mas, neng ngomong aja sembarangan. Aku wong tua iki dari budek nang koya. Yang budek sih ora, cuma ora dapat aku. Oh, oke. Oh, Ora pati agungu ya mbah. Berarti pada baik karo aliase budek. oh, berarti jenengan budek. Wong sing budek dewek ke.
Malah tanggane. Aku malah temeng ngerti, Mas. Oke, Mbah, ngarep takon. Jenenge bae sapa? Umure pira? Iki apa tulis nang kene iki? Jenengan arep mengsomo. Ya kari tungkana, Mas. Umur, Mbah, utus umur. Jenenge bae sapa? Apa tulis nang kene iki? Iya. Jenengane mbah aku kowe Karsa. Umure pira? Ya, umure nyong ya orang ngerti, wong dong Karsan lahir, nyong ya urung lahir, wong nyong putune termasuk Angel temen ya wajan. Duh. Mbah, iki teka kok aku jenenge Amerika. Utu bae, bapake. Oh, ngomong apa mau ya. Jenengane bapake nyong gue Karjo. Angel temen ya wajan. Umurnya yang orang ngerti, wong dong lainnya ya urungan orang percaya yang anak pilih dewek mau kuburan. Masanya aku tekan main kuburan, Mbah lah. Sing bener bae Rika. Jare gampang kan dah karo wong budik. Maning kaya pegawene raine kaya menyero, maning arep rampungan. Lagi nyong sing pada bae budik bae angel. Dilik-lik kowe wong budik ngono. Oke, Mbah, ke terakhir yang takon karo Rika. Jenenge Rika sapa? Jenenge sapa? Ke pecatet ya. Aja kaya emosi lah. Yang ora rampung, budek ya budek. Sing sabar lah, wong jenengan budik temen sing dadi wong. Yang sing budek dewek ke malah tanggane. Nek jenengane aku ke mengko Mas Iwet. Wis, Mbah. Ngurusi Rika rampungnya. Ya kuwe Mas, mengko lah. Yang kenaliane ora mung kuwe tok, temenan lah. Siki, Mbah, jamang kok yang sakudan ya bali. Kesana diane. Siki, itu kok. Angger kok gelem ya ngono ditulis mengko. Mangko. Terus, Mbah, ngarep pamit. Ya, kok desit, ngomong desit, Mas. Ya, ngomongi, ngene, dela. Kowe maning, Mbah. Angger kok arep anu mengwarung kok mengene maning nyong pesen sing jadi sambele. Bumbunya sing kuket ya, Mas ya. Sapa sing arep pesen panganan bae. Ya wis, Mbah, mau pamit. Karena wong Lampung kok panganan bae.